โอ้โหเห็นจัดแม่อะตัว
Ayo, orang pisan, orang pintu mesti tetap wong kulo karo nak iki sopan kami iki urusan iki urusanku wong Kurawa karo kakang Arman yen nganti kowe nang cawe-cawe apa jalak dong ayo arep dikono apa aku sopo tangan bukti kawan kakang Arman yen pancen kan gawe usuk ana kutu ora sapa-sapa ingsun iki mungsuh mesti aku patuh apa ora panik takira apa ayo ketok nang kaki dadi aku paksa ora pake dodok dan ora cengkeh ngenteni gerakan apa Ah!
dong. Ayo, maju. Masih, ya.